Bismillahirrahmanirrahim. Warna kola bisa. Warna kola tidak kola asal bisa bukan kata. Kola terus Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Asrotun dari 10 min hadhil ummati saking dibilang umat. Al-Muhammadiyah tidak untuk umat Nabi Muhammad. Tentang utawi asroh iku kufarun kira-kira wong kang kafir bila dilawan Allah al-azim kang mahalanku wa yadununa lan padha nyono sapa dari umat wa yadununa lan padha nyono sapa dari umat anak ing setuhune asro iku al-mu'minuna bila wong sing al-mu'minu yo wong sing andani muslimin marang wong muslim yo tak dikawulake ana 10 wong iki asline tumindak kafir ning jenenge anahu al-mu'minu jenenge ngaku wong sing ngono. Yang pertama wong sing mateni padha wong Islam. Kenapa? Sesama muslim darahnya itu haram. Al-Winiya kuno kafir bimi. Kafir bimi diberikan lawan dan tokat. Kafir bimi bukan satu penjelasan seluruh kita. Sampai ini kok di pantai ini tangkap. Wasa dulu kan mungkin belum tidak sipil. Jadi mungkin ngiler pada itu, ngiler sipil, ngiler promosi elek. Jadi termasuk walaupun dia ini seragam sholat, posone tentang sholat bisa bilang-bilang. Ini kok bisa tidak sipil? Berarti dia aslinya wong sing ngorokan kafir. Sebisa mungkin ojo nanti tidak sipil. Wadayus ulang dayus. Dayus itu maknanya germo, tapi germo orang. Tapi tapi germo orang wong sing adol wong dayus. Allah wilayah baru kang ora cemburu sapa alani ala ahli ngatasi keluargane alani. Ai hurumihi tegese biro-biro mahromi alani minazau jadi saking bujue dole. Minazau jadi saking bujue dole. Di malah bujue dole iki dol. Sewake ning wong li. Dulu dikonoke dulu aspek dikonoke. Wal bintilan anak wedok, anaknya juga jadi dari komedi. Ini dayus itu termasuk. Wal uhtilan dulu wedok. Lihat riwayat agama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibu bola jago sapa Nabi inna minal birri satuniku setengah saking cemburu. Apa man perkara itu kang seneng sapa Allah Gusti Allah. Wangin halal itu setengah saking wiro ma utawi perkara itu kang bentuk emas sapa Allah Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna minal khuyala ilan sedulur iku setengah saking gede. Gede iku apa mah perkara yuki bukan seneng sapa Allah Gusti Allah. Jadi ana sombong iku sing disenengi Gusti Allah, ana sing cemburu disenengi Gusti Allah, lan ana cemburu sing ora disenengi dening Gusti Allah.
Wa amal lirata nabur utawi cemburu ala yuhi bukan seneng. Ala yuhi bukan seneng ha ing lira sapa Allah Gusti Allah. Napa niku cemburu sing bisa jadi dening Gusti Allah? Fal lirata iku cemburu firrai. Firrai berarti ing dalem perkara sing dimangani. Cemburu maring perkara sing dimangani. Wa amal lirata utawi cemburu alati yuhidudang beju ing lira sapa Allah Gusti Allah iku kalbi wa cemburu iki lira berarti ing dalem seliyane perkara sing dimangani. Wa amal huyala ulana kono tawi kubete alati utang serta ha ing huyala sapa Allah Gusti Allah iku fa ikhtiyalu rajuli bumudene wong lanang fil kitale dalam peperangan. Jadi bumudene sombone sing jenenge Gusti Allah ikhtiyalu rajuli fil kital. Sombone wong lanang sing tau nangkap perang utawa sing tau apa jihad. Wa ikhtiyalu lan bumudene rajul inda sodawati dalam nalikane sedekah. Langsung dalam babatan sodako. Lu nopo angsal, lu angsal. Wa intiya dulu tidak sodako itu sombong nalikane sodako. Mungkin sodako kita sampai kok. Hanya kami akan yang sekitar lewat itu kira-kira dua foto-foto saya nggak tahu foto-foto iso pelaku nih foto-foto nih dia orang semua terus so terus saudara sakit nak perlu dipamer itu orang kok nak perlu sing kono saudara iki mau iso memancing wong liya ben iso mancing wong liya ben iso kok nak saudara iki lho. Dikira-kira, kalau data itu jadi lebih mudas menurut itu. Nanti mudas itu. Mana opret apa? Mana ni site, tainya site, jalannya site. Oke, yo ji. Yang lain itu yang mau nak penghasilan bisa site. Besok apa untuk lulusan? Misalkan penghasilannya 1 juta, mau saudara 500.000 itu gede. Akhirnya ibaratnya itu cuma umpret tapi hidupnya gak pipe, itu juga. Tak dulu mana umpret atau mana ilmunya, mana omong. Lo itu rada gede sama umpret, mana nih ya rada. Akeh, makanya rodo akeh ini maknanya apa? Rizki nih, ya rodo akeh. Ya kudu sebenarnya, doke makhluk dulu kalau umpret itu kira-kira rodo apa beda? Beda. Rodo apa beda kira-kira? Beda. Mosok kelas itu berang doke kok kayak udah mumpret itu ya orang rasa tau menunya berarti penghasilannya 5 juta sudah kok mau pakai itu ya orang tuh orang cucuk ngono. Nah, jadi meneh ngono kuwi ya kaya titik manane kuwi ya akeh. Titik manane niku kata. Taine yo akeh. Tai iki maknane apa? Kotoran.
Bodohnya awak itu, sing awak itu tangan, rezeki sing awak itu ini mesti dicampur dari sini kotoran. Yen rasa iki ning iku dosa lan kok. Yo becek mesti ndone luwih gede saka boro, luwih gede saka mosok iki kok ndone kaya jeruk. Yo ora pantes yo kok kadang cilik kok ngono. Ya kok bisa banding kok Mas Saudara kok disesuaikan karo kemampu ane karo penghasil. Nah oleh gede meneh banyak nih dokter lebih kecil ora kok tidak kira-kira. Luwih gede. Mangane yo luwih akeh bungkoke luwih banter taine yo luwih akeh teleke banyak iku luwih akeh. Ning sumbu doke yo luwih gede. Gede kok pite, mosok banyak mosok gawe kaya ndok pite. Ya ora sebanding utawa banyak ndok kok kaya ndok apa nasi lan 10 juta prestasi. Saudara kok mung nanyeni utawa 10.000. Kuwi kaya wong ngisi umur ngono kuwi ta ora iso. Ana duwe penting ngono kaya burung unta, iki burung unta apa? Buat guru ini semua alumni banter nanti nanti ketemu orang nak melayu dulu ya awak pun baca kau teman waktu juga wih maknanya luwe hake maknanya boleh sini luwe hake lagi luwe hake doke yo cocok kalau namanya doke yo gede yo gede kopi itu gede kok banyak luwe gede kumpul maknane iki nopo nak penghasilan luwe akeh jujure sing iso zakat ya kudu luwe akeh. Penghasilan sasi nanti ratusan juta saudara kok 100.000. Ora cocok kaya berarti ngono kuwi mau. Kaya burung unta ning yo utawa metu ning mau malah kepite. Wong gampangane ora cocok. Saudara itu kudu disesuaikan karo kemampuane awake. Napa fungsine saudara itu gawe resiki bodone awake dhewe sing kotor. Bergawe dhewe rawani jamin. Harta yang kita miliki itu 100% murni betul-betul halal. Rawani jamin kula jan mesti ana campuran perkara subhate sithik. Mesti orang kecampuran juga di situ. Maka ini pun resiko ini dengan dua saudara. Nah saudara itu sesuai kalau kemampuan. Ya misalkan ini guys, orang misalkan gua penghasilan sesat ini 3 juta. Saudara kau 100.000. Kalau saudara kau nganti 300.000. Pakai positif minggu kira-kira. Apa itu? Kalau 100.000 akeh. Jadi berapa persen dari penghasilan itu? 10. Soalnya orang yang penghasilannya nanti 30 juta sesasi. Saudara mulai 500.000. Ketoknya nominalnya tak boleh akeh kok sebab 300.000 juga. Ini nak dikalkulasi lagi. Penghasilannya nanti 1 juta saudara kok 500.000. Itu rezeki loh, itu WHT saya 300.000. Maka ini atawab dikotik tak dan berada itu sesuai taruh kange. Kemudian misalkan kayak hujan ini mangkat ngaji, berjalannya luwe akeh, berjalannya luwe gede. Sikile tidak pecahan mau banyak. Otor sikile kudu solu, kangelan bener iki. Pelaku budanan ngono ku yo kuduka kangelan. Ngono kuwi kaya udan iki mau dipikir mau sadane wis cinta sapa dulu. Wis pikir-pikir bukan. Kangelan berat kaya ngaji iki ya kadang fokus anda yang iki mau sampe wis cinta sapa dulu. Pokok menye sepatu wis cinta sapa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal kuyala wa namun utawi sabun alati yubilu kang bendu
ing kuyala sapa Allah Gusti Allah iku paling dial rojuli sapa milo gusti wong lanang pribadi ing dalem lancote. Sombong sing ora disenengi Gusti Allah sing dinesoni dening Gusti Allah kuwi apa? Sombonge wong mergo tumindak lacut lan pakriran bumi. Lakoni maksiat berarti dong aku ini mawin motor itu ora kecetok sepanjang aku ngono kok sombong kudune malah apa isih wedi ora ngerti to kowe ning kene iki ono cuma demi aku ora ono iso ngalahke aku ngono kok sombong apa sing disombong kuwi termasuk perkara sing ora disenengi dening Gusti Allah sombong sing ora disenengi Gusti Allah. Ngomong kan ngerti lho ben wong wedok sing daerah kene wis tak renteni kabeh. Lho kuwi kok seneng ki apa sih? Iso ngono ki. Perkara lacur kok malah dijaga ora pantes kudune iki. Perkara elek ku ora pantes diketokke. Kalau saya tadi ing hati sawa Ahmad bin Ahmad lalu jalu jawan nasari. Tak muhibban alaihi muhibban. Baru jalan dengan kaki Allah dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibu Allah dari sebuah Nabi Inna wa Rasulullah Allah. Ibu layak baluran nomor sebuah Allah Yaumal Qiyamah dalam dunia kiamat. Minas syukuri saking asyukur. Podo asyukur itu maknanya podo karo dayus. Dayus itu wong sing ngedol keluar dari bubune anake murid. Sorkan ing amal sing nanjakake wala adlan ora ngamal sing sunah. Sorkan wala adlan iki maknane ngamal sorkan ku sing fardu, nak adlan itu sing ngamal sunah. Wakil lan dicapake wa malan iku apa asyukur utawi manane asyukur. Ya Nabi ditakoki. Ya asyukur niku maknane napa Nabi? Ya Rasulullah itu Gusti Rasul. Kala dawuh sapa Nabi iku ala wong. Nurkilu kang kabeh sapa ala ahli ing latase keluargane aladi arjala ing biro-biro wong lanang. Berarti wong lanang bujine iki malah bojor. Bujine iki berarti kalau wong lanang iki kok malah biasa-biasa wae. Kok sing kedulung wedok. Akhirnya besok wis dibujuk ojo nganti nglabokke wong lanang liya ning omah. Nak ora ono bojo kecuali iki nak makome. Ini kami mbahne Pak Lili Pak Bini lah kuwi ora apa wong wis ngerti sing perlu Pak Bini misalkan ditinggal luar kota ke luar kota tugas nanti 5 dino seminggu ngoten niku kok ana wong lanang kok bentuk bedeng-bedeng wong wedok kok malah motor silahkan itu yo malah dadi omongan terus benar apa ora ujungnya ngutang nanti direwangi kerja tekan luar kota kok malah semesok malah lila-lila enak-enak baru mau lanang beli yang pun berdoa simbol lawang omah kuwi wong wedok lawange omah itu sapa wong wedok wong iku ngerti keadaan omah iki kaya piye wong wedok Kok iso ngerti dapure kaya apa, kamar mandine kaya apa. Kuwi mergo lawange kebuka. Nek lawange tertutup ora bakal ngerti maknane apa. Air keluarga iku kudu dijogo. Ojo nganti wong wedok malah ngewer-ngewer. Critake eleke bojone. Bojo lanang critake eleke bojo wedok, bojo wedok critake eleke bojo lanang. Iki berarti ora iso mastur, ora iso nutupi air. Saya jenenge wong iku mesti duwe sing jenenge air. Dan perkara air iku ora pantes nak dipetokke toke. Dipetok kuwi aja ketemu kancane lawange kebuka dalam arti apa? Informasi sing ing jero omah kebuka kabeh. Informasi
kehidupan rumah tangga terbuka kabeh. Curhat kabeh ning kono ngerti ora setuju iki sak elek-elek wong iki cukup. Orang bledek belas orang belas. Itu padha wae kowe asline kono kuwi yo. Memperlakukan diri aku iki bojone wong elek, pati-pati gelem karo wong elek yo berarti aku ki wong bojone ketok kok wong lanang kok modelan kono kuwi to. Isone ngomongkan nang udah kubur ngono tok modelan modal jempol karo modal apa kuwi. Isone ngomong kuwi to. Di satu sisi kowe golek simpati karo di satu sisi kowe yo nunjukke nek awakmu yo pokok. Mergo pati-pati ora ono belum pokok kecuali dene. Yo cuek keluarga malah diketok yo omane story. Wes dan bujuran dari tugas bujuran dengan yo nak belum jadi bujune orang kita berarti awakmu yo orang. Bujuk orang peduli kamu anak orang bunati lo cuma itu ya terus berikut waktu itu mari gusti apa waktu story ayo masa itu apa di story susah story sedih story bahagia story kita nangis di story di foto selfie selfie kita tak mulai nangis di story lo masa ini pantas itu loro-loro tangane dibungkus di foto digawe story, semaputan di foto gawe story. Iki foto apa? Cara kowe ora gelem kok gawe bojo semaputan ngono ki ora gelem. Alhamdulillah bojoku ora ngono. Sak selesai itu asik kok. Kok gak ana bojo kok semaputan. Lho kok nang malah sing ora ono ora semawut gawe jurus itu. Gawe apa gak? Ganyo. Pengen apa ora nuruti semawut. Orang masalah sidik, aku jak ngono ora kuat. Bahaya, lho kuwi ae, aja malah kok ketok-ketokke. Panasan sidik, aku waktu kowe kok malah kok panas-panas. Ae iku kudu ditutupi. Contoh oleh kesatria Jepang ngono ki lho. Pendekar-pendekar Jepang. Iya, bisa pendekar Jepang itu luar biasa. Orang mau Jepang kok pendekar yang itu luar biasa. Orang kaya mau jimat orang ketok orang yang ngarepe musuh. Kok nak musuh wis padha tempake bedane ndang sakit patake Allah. Walaupun awake wis kebak getek, wis kebak sayatan, tetep jimat orang mungkin orang kok malah diketokke ning musuhe. Kek diketokke ngarepe wong liya. Itu gendia ngomong lah, sikil laras-laras waktu dibincang cangke. Tapi mau kok bentuk itu dapat dijawab. Mau apa? Jawab keren. Oh, kalau mau jawab kok, uang kurang perhatian. Akhirnya dolir perhatian. Sikil waras orang ngomong waktu dibincang cangke. Rai mulus dari pasangnya dan sabar. Betul ngomong begitu. Orang apa deh? Maksudnya kok kayak air itu dengan wong liya ora pantes. Perkara kae ora perkara elek kok malah diketokke. Ora elek kok diketokke. Loromu ya sudah ketokke ning wong. Ya pati-pati loro-loro tenan aja nganti gersah, aja nganti gersulo. Aja nganti susahmu loromu kuwi tok ketokke ning ngarepe wong. Rakyat pati-pati loro-loro tenan dipat kok diketokke. Kalau ketare iki ngono iki kuat kulo nggih. Apa gerak kaya ngono ngono mboten tau bersak, mboten tau bersuara. Ora tau diketokke lorone kaya ngono. Saestu, sebenarnya kalau ketare iki ngono iki kumpul. Kan bener-bener kali ini. Kalau ketare iki ngono. Kok dilatih dengan benak loro dipat. Ojo kakean waktu ning wong iya. Meskipun itu rahasia ning wong loro duji loro iku nak iso sabar sekilo wae iso dhewe babur dosa setahun. Penak apa ora kira-kira? Penak. Dan aku loro nanti rong sasi menurut wis alhamdulillah. Ning ora sakate ya kok sabar to ora bersangger sulo.
Nah lorone nganti setengah tahun ora wis susuk hitungan. Setengah tahun ora wis susuk. Lah kadang awake dhewe ora iso memahami ngoten niku. Ki loro itu ngono kuwi yo rong dina wis sampe Allah. Ya Allah, ya Allah. Padahal ora sing takok. Ya Allah, ya Allah. Kan. Untuk kok yo modele koyo ngene wis diobati apa wae kok yo bisa apa ora. Tak tuh kok obat apa wae yo bisa apa ora. Wis tak kompres batu, wis tak gugeti, uyah, wis tak tukoki obat. Jadi loro penting kok iso lorone koyo ngene. Duwe itu kok yo ora, duwe itu kok yo lagune ra kan. Yo kan biasa iki. Ya loro wong dino ngono wis sak pondok wis berarti kan. Tapi woro-woro ora apik. Padha wong sing gerak kusuma kuwi wong sing ora syukur. Sing lara untune tok. Mripate iki waras lara pira-pira waras. Tangane waras apa ora? Waras. Sikile waras. Kupinge waras. Sirahe waras apa ora waras, pikiran waras. Liyane waras kabeh sing lara apa pun, sing entuk yo untune kuwi sing lara. Ora sadar nek tangane iki sehat, ora sadar nek mripate sehat, ora sadar nek jantunge iki sehat. Ora sadar nek paru-parune sehat. Yen ngono tok lho kaya kabeh sak awak iki dadi utuh kabeh. Sak awak dadi apa utuh kabeh. Orang delok mripate sing iso-iso dhewe delok, orang delok irunge sing iso-iso dhewe pembuluhku. Orang delok sikile sing iso dhewe mlaku. Yo mergo kok seneng bersabar syukur. Nak loro kuncine iki dipet aja diketokke tokke. Kok senajan loro tenan aja diketokke tokke. Pintu cerita nek ketahuan ditakoki nggih dokter. Yo kudu jujur. Keluhannya apa? Oh perutnya sakit. Yo itu dokter yang periksa. Yo iki kok sing bermasalah iki asam lambung utawa mah utawa yo itu sing ngerti dokter. Nek maksud terus wajah sudah ketemu wong iki cerita. Mbak, waktu itu kok ora mari. Lorone ra karuan. Wis tak obati, wis tak presake. Kok yo bisa lorone ra karuan. Ngono kok cerita-cerita itu berarti wong sing sadar. Ampun kula ya sedaya niku lara kok malah diketok-ketok. Ojo nganti aib awake dhewe kok malah diketok dening wong liya. Yo ora pantes. Semono uga dalam berkeluarga dengan besok di ngoten. Nah awakmu wis siap berkeluarga, sing lanang sing wedok iku kuncine kudu mas turun itu apa? Bisa saling menutupi. Bisa menutupi. Sing lanang menutupi aib sing wedok menutupi aib sing lanang. Terus esuk nek awakmu wis wani berkeluarga, ora masalah apa-apa, ojo tok waktu kene wong tuwa. Sudah keluarga guys. Sudah keluarga. Sing wedok iki ora masalah sing lanang. Kita masalah karo bujune sing lanang, waktu karo pakne, waktu karo makne, waktu karo kane. Lah akhire kane ora trimo bujune adine iki mau dijopo sing ngono lho dadi ngono iku. Akhire dadi apa kok. Yo ana masalah ning keluarga iki yo pikir nek wis mati berkeluarga iku kudu komitmen ana apa-apa bareng-bareng jangan melibatkan orang tua. Wong tua pun buat anak susah. Nek kadang anak orang mikir anggur wadul maring wong tuwa. Wong tuwa ki diwaduli maring anak perkara apa ki susah. Sing anake iso turu lakater nganti korok ngono kuwi wong tuwa mikir ya Allah, anakku kok urip ngene iki kok kakek masa lah wong tuwa iso turu. Kok seneng dengan perkasane wong tuwa. Dieling-eling iki dengan sesuk nek wis berkeluarga ono masalah waktu ning wong tuwa. Sing lanang yo ngono ono masalah waktu ning wong tuwa. Sing wedok yo ngono ono masalah waktu ning wong tuwa. Waktu ning wong tuwa kesudah keluarga iki juga. Akeh masalah ngono iku. So sing jenengan misalkan dhewe anakku wis berkeluarga yo padha ngono. Anakku dididik ngono. Ojo nganti wadune anak kabeh tok tompo.
kudu diproses dhisik. Sejatinya sebenarnya itu begitu. Patah kejadian untuk itu. Di antara ini kita ini ngomong besok di bulan ono masalah waktu nih ngomong ini pak ini kami. Nah kami apa kok? Waktu nih kami. Kami orang itu waktu ini dilarang ngomong larang ini dunia ini disebut konsistensi. Nah ini jadi apa? Bukan kejadian itu. Makanya ojo nanti kemudian sedoyo kuwi kok dadi wong sing seneng mundar air. Air iku perkara sing elek ojo diketokke tok. Bismillahirrahmanirrahim wa niku zakati lan fungsi nyegah zakat. Ana bi Hurairah. Ora ucap sapa Abu Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mamin sahibina bin ora utawi saking mamin sahibina bin ora utawi wong sing duweni emas. Wala midote. Lan ora pirang ini kuwi ziyadah. Layu ati kang ora nekake sapa man. Utawa sahibi dahab minha saking dahab. Bila akal ing hake dahab. Kok ana wong duwe emas duwe perak sing masuk ning hitungan Allah nisope kok ora gelem zakat illa ida kana ibu illa ida kana kasobe dalem nalikane ono apa ya mulia mati dino kiamat sufihat moko di ambaake sufihat moko di ambaake lalu krono arae solbidahab apa sofa ibu kira-kira papan lembaran soal sofa itu maknanya papan atau lembaran minarin saking neraka bahkan mau mas-masane dibukane dari lembaran sekon neraka fa'uh manu dipanasake apa alaiha ing atase sofa minar binari jahanam yang dalam neraka jahanam. Jadi lembaran papan yang mau digunakan di neraka jahanam. Bayu kuanuli dicosake, dicos itu berarti dicos bukan? Cos itu harus ditempelke ngono iki. Dasar ini baru kira-kira dicos. Kalau itu posisi panas baru diselomotke ning kulit. Kaya wong biasane nak jaman riyen niku nak bagi menandai jarak, misalkan ini jarak yang nomor 1 atau 1 motor itu dibentuk nganggo besi terus dipanaskan nanti duluannya mengenai agar berada motor itu terus dicoskan yang kulit tapi jadi dicos payu kan ini dicosake apa sih dicosake ya itu mau papan itu mau bilang ngelawan sofa ini menang apa jadul lagu nikmat orang bunyi sofi, cos ini orang bunyi. Wajah binuhulan pilingane sofi. Orang mungkin ketemu kok orang yang bunyi tekan pilingane. Wajah berulang berberi sofi, bahkan berberi berat cos ini menjadi selawat. Cos itu istilah dari campur Indonesia, nak nyambul menjadi sambul cos. Waktu dibakar nanti abulan monopoli kok akhirnya nak dari sambal motor itu persuadunya cukup gak pengen tengah-tengah sambal itu pun cos tapi akhirnya diarani apa sambal cos nah itu orang mudeng motor itu ini yang mudeng ngomong ya jadi waktu motor itu dua okok kawanan mati agar terus mulai sambal waktu itu cukup suara itu cukup. Bismillahirrahmanirrahim. Ulama baru dan dalam senang sani dadi agem apa sofae. Kok wis dadi agem diwacane terus niku kok agem uidat mongko dibalikake apa sofae. Dibalikake nek dalam arti balike diobong meneh, tanggalke meneh. Diobong meneh dicoske meneh. Lahu marus sahib bahar iya ing dalem dina kana kang ana apa ing dalem kira-kira ya iku opsi naseka
apane alpasanate sewune tahun. Atayu dosa iku diputusi benal ibadi ing dalem antarané pira-pira kawula. Dadi mengkene suci. Berdino ngoten iki. Payura kuwi didelokake apa sapi ibu dalane soke. Akhire diwerake dalane. Imma ila janati ana kalane maring swarga, wa imma ila nari lan ana kalane maring neraka. Iki urung sesone neraka, iki nalikane bisa dina penantian. Dene disiksa wong sing duwe emas, duwe perak, sing wis masuk di sope, sing wis masuk hitungan haul ning ora gelem apa zakat niku dicos. Nendo kok wau mampu papan lembaran sing diomong ing neraka zakat. Mengkani pun dekne payu rasa biru ima ila jannati wa inna ilaka. Ya nak dekne wong ning taat, wong ning saleh yo ning jannah, ning swarga. Nak dekne kali maksiat yo ilang. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari bulhamdillah wong sing ngombe minuman keras. Jadi wong sing ahli tata botol ngene iki termasuk wong sing ngaku mukmin ning asline kuwi yo kan. Nak sejatinya wong mukmin orang bakal tumindak kaya ngene iki pasare kulon. Lah apa wong sing sare kulon ngono kuwi sesuk ning neraka diseksone ngono walung ning mari ngono kuwi. Wong kuwi dadi apa ke? Bil hadis iki dalem hadis utawi dawuh sare kulon utawi wong sing ngombe khamr. Iku yo sare dikumpulake sapa sare kulon. Iku yo saru dikumpulake saka sari kulkamdi. Walaupun suku utami kendi itu cara saya ini ya botolnya ngono. Iku ala pun digantungake iku kendi ing dalem gulune sari. Jadi ana botol, ana kendi sing dituwalani digantungke ning gulune. Kabeh tak nganti buket ngono kuwi. Lalu dahulu kali wadai itu via jadi ing dalam tangane sare. Oh wadai cakap ing tangan. Pada wadah itu botol-botol yang kali-kali belum diri menunggu dan ditakak terus dikali-kali botol itu. Lalu tawi sare bulamri ibu antang meruweh wajib minkuri jiwatin saking saben-saben batang. Tor ombena saking jero botol indukan itu mau luwih bulan cek dua cek batang. Kon ngombe ngono. Alal ardi ing atase bumi. Yang anu laknati dulu ing sari bulu khamri. Sapa kulo macam-macam kuwi. Kok dilaknati bulan itu wangi bulan itu. Kalau hasil lainnya masih bisa ngisi. Yang muru kang lewat sokongan alaihi ing atase sari. Lah nanti pokoknya wis dicaci maki dhewe sing dibuala minawal bisa makhluk. Kami dihindari sebisa mungkin hindari perkara-perkara sing membahayakan. Akeh sithik padha wae. Waman lan wong wajib wajib alih ngatasi man apa al-haji. Haji palang ya hujan ora haji sapa mangkong seperti itu wong sing mampu gawe haji ning ora gelem mangkat haji. Kuwi termasuk wong sing sebenarnya kafir walaupun dene ngakune apa malam salat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.